Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hazihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Rasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tuluhu utawi dawane sarir iku salasuna 30 apane zirongan zirae 30 zira. Mbok sarir sing saka emas sing ditretes karo mutiara inten iki sing dimaksud sarir iki apa to? Sariron. Sariron. Udu sutra. Karena lafate wajangala lahu sariron udu sutra. Sing dimaksud ning kene udu sutra. Bape dawane 30 zira 15 meter. Wangirduhu utawi ambane sarir iku ngasratu azrongin 10 zira. Sementara ambane 10 zira 5 meter ambane dawane 15 meter. Ngalaihi iku tetep ing atase Nabi Yusuf situna utawi swidak apane firosan. Firosan tempat tidure. Berarti sarir iki kemul niku. Sang ratu gaweke kemul Nabi Yusuf niku dawane 30 zira, ambane 10 zira. Lah yo nek wong biyen lek yo wonge dhuwur-dhuwur to. Ke jaman Nabi Yusuf ra yo wong-wongane dhuwur-dhuwur ora kaya saiki. Saiki rak mung cilik-cilik ndek-ndek. Wis cendhek cilik. Nek sakniki rak mung cendhek cilik. Metikel menges-menges. Saiki iki sing dhuwur karo dawa iki mung suarane nek saiki dhuwur-dhuwur. Suarane do dhuwur-dhuwur. Ana iki jan sementara nggo Nabi Yusuf niku digaweke swidak tempat tidur. Situna firosan. Wa dorobalan gawe sapa sang ratu lahu kedue Nabi Yusuf ngalaihi ing atase tempat tidure gawe khilatan ing khilah.
ing pacaan min istibrokin saking istibrok. Ya kaya sejenis kuwi, kaya emas, picis, mutiara inten, yakut. Nek sing saiki ya muni marmer nomor 1 ngono kae. Faqala mongko ngendika sapa Yusufu Nabi Yusuf alaihi salam. Ngendikane amma sariru anapun utawi sarir. Fa asyaddu mongko iku luweh banget bihi kelawan sarire apane iki mulkakun apane mulakikun gagahe wis mulakikun gagahe sementara sarir sing di siapke niku Nabi Yusuf ngendika wah luweh banget gagahe gagah banget apik banget wis kemule we apik banget kemule kayak nggone jenengan iki dinggoe ning awak gatel kabeh ora tau dikumbah. Wa amal khatimu anapun utawi ali-ali faat baru mongko luweh iki luweh apa jenenge bihi kelawan ali-aline apa amruka apa amruka perkara iku utawa apa mulkuka sing ngarep mau sarire iki luweh banget gagahe ketimbang mulkuka ketimbang anu dampar kencana. Nah, mulkuka niku kembali ke dampar kencana gek ali-aline luweh anu. Nah, luweh mencorong baru luweh mencorong dibanding amruka niku wau. Makna-makna gagah sing sipate apike donya niku ra sipate edipenine donya ngono kuwi. Wa amata juanapun utawi kuluk iki mustaka sing diselehi ning sirah kae. Falai samangka ora ana apa kuluk ora ana iku min libasi saking sandangan ingsun wala libasu abai lan dudu sandangane bapak-bapak ingsun. Sementara kuluke niku dudu jenis kuluk sing dienggo ingsun Nabi Yusuf juga dudu kuluk sing dienggo bapak ingsun. Dadi kuluke iki versi baru. Nek cara awake dhewe ya pecise iki ora pecis ngene iki. Sing dienggo ning sirah niku ora pecis ngene iki. Nek iki gandeng sang ratu ya kudu pecis ning kuwi mau sih. Kuluk mahkota niku. Nek ra mahkota ya mah desa. Ya karek wong ya. Kuwi dudu saka dudu sing tak enggo, dudu sing dienggo bapak-bapakku. Dadi memang wampung ora saben wong duwe. Kaya ali-aline Ayatullah Ali Khamenei. Tulisane innama'i rabbi. Ya ali-aline sing dienggo iki tulisane innama'i rabbi ngono. Rupane ijo kae. Ali-aline Ayatullah Ali Khamenei iki innama'i rabbi sak temene sing menyertai ingsun iki pangeran ingsun. Tulisane ngono kuwi. Ini saiki terus arep perang terus nek iki. Ketoke terus.
Ya, diganti pimpinannya ganti putrane yang kedua toh. Mujtaba Khamenei. Kayak rada dikenal lebih keras lagi. Ya dasarnya rada nom. Luwih keras ming waton wani. Kayak ledo nuduh wong liya sing sedulur Islam lemuni aliran Syiah ki rasah dibantu ana sing do ngono wae wis. Dadi malah mbantu Israel karo Amerika sing alirane kafir ngono to. Wis ming saya ora mutu ya. Mbangane mbantu Syiah lemuni mah mbantu wong kafir kuwi. Ketok le. Ya ketok le golek muka karo golek dunya niku wae. Ming golek muka karo golek dunya. Nek lemuni aliran Syiah itu kejam, ekstrim. Pahame paham membunuh wah. Wes miki mengkor hoak. Mengkon hoak. Mesti kokean sahur dadi hoak. Wis parah nek niku. Jan parah tenan lho. Nah, kicike pun tak ke dhewe. Saiki ming sarimi iki mau ya serande. Serande apa-apa dadi ming sarimi iki. Lemes iki. Kok nek ngantek temandang sawan kok kunang-kunangan medhot aku. Nek temandang sawan kok kunang-kunangan. Lah wong nek kudu nuduh muni sesat aliran sesat ngono kuwi wong nuduh ki sapa-sapa iso nek dipikir-pikir iki. Nah sing jenenge teroris kelas internasional Al-Qaeda alirane Sunni kok ya. Al-Qaeda sing dadi teroris ning Timur Tengah alirane Sunni nek dipikirne ya parah ya. Iki ki ora perang Sunni Syiah ki ora kok ya ning wong muslim merangi wong kafir. Dadi rasah nggawa-nggawa mazhab, rasah nggawa-nggawa paham ning wong muslim merangi wong kafir. Sing kita bantu itu muslim, ya Iran, ya Palestina ngono. Saiki terus ming ndahlile nuruti anu kok ya, nuruti huwae karo nuruti propagandane wong kafir hadis. Remuk tenan. Nah iki nanti Trump iki didemo kon medun kok. Kon laran iki dadi presiden lah merugikan semuanya. Negara-negara ngendi-endi demo kon medun. Kon laran. Tur yo nek ndelok raine kae yo betu-betu piye sih kae iki. Nek ngerti raine betu-betu nyebai sih kae tak pikir iki yo. Wong iki nyebai. Nek nggon wangun kuwi ora wangun ming kejem kuwi rada en. Ming karo nekat ya. Nek Prabowo baguse gagahe karo udah apa-apane karo Ayatullah Ali Khamenei udah apa-apane. Kayak iki putrane yo mirip kae, Mujtaba mirip. Wangun kan ya, karena yo turunan Kanjeng Nabi piye-piye Mas. Nah gigi we sing kudu turunan Kanjeng Nabi yo wangun-wangun ngene. Nek pas ngilo dhewe kae lho. Nek pas ngilo dhewe kae yo wangune. Karo ngelus-elus brengos diratake kae. Kamangka ting blentong campur putih. Ora cetha. Ora cetha. Nek niku jantok tenan. Saiki iki le paham iki wong muslim merangi wong kafir. Ayo saling bantu binantu. Karena memang yang namanya wong kafir itu tidak akan pernah
bisa menerima, tidak akan pernah berhenti, tidak akan pernah puas sadurunge menghancurkan wong muslim. Gek kamu kok mereka niku menghalalkan segala cara dan menghalalkan segala cara. Makanya nek jenengan mengikuti postingan itu wis do paham. Mbok muni mengadakan gencatan senjata, mengadakan sidang dan lain sebagainya itu mengkur trik, mengkur arep njedulke metode licik ngono kae. Kuna ngantek Iran menang, terus Israel karo Amerika kalah, akan berganti rezim. Nah, rezim Islam, baru Islam makmur sak dunia. Nah, ini makmur sak dunia, proses sekian tahun terus paceklik. Paceklik panjang, dajjal jedul ngono kuwi urutane iso. Ya kan dajjal jedul posisi negara karo posisi dunia paceklik. Ning nek wis dunia niku wutuh dadi apik kabeh, wutuh dadi muslim kabeh cara prosentasene ngono kuwi. Iki iso mengawali angger muni engko Israel Amerika kalah, ganti rezim sing anyar-anyar, Islam kabeh do sadar, bersatu kuat, berkembang pesat. Nek mengikuti lho ning gandeng tua-tua wis pokoke jam salat ki salat, jam tarweh ki tarweh, jam ngaji ki ngaji, aja ngantek lali jam sahur. Jam sahur kudu sahur, terus nek nggon kuwi rasah delingke kowe tangi dhewe. Merem wae iso njenengan nek sahur. Ya ya ming ahli badok iki. Tau buyat pisan. Sahur sarimi amusan. Tak irisi lombok 6 karo petiki sawi sak unting kae karo pane ijo ya. Sewangon kae akeh sawine ya. Akeh seladane. Mboten nek ndok mah ra nganggo. Ora patek seneng to. Nek ndok iki ngomah iki kebak ndok bebek ya sak dus kae. Terus ndok biasa ngono wingi tuku 2 kilo. Nek ndok ning wong ora tak seneng nganggo kok ya nek kula iki ora kok nek kowe ora seneng. Nek ndok bebek barang ngono mung kula gorengi. Dadi anu kae, dadi mata kebo kae. Oh, mata sapi kok dadi mata. Karo pir-pir uyah, asin-asin piye kae. Seneng banget nek ngono kae. Sip gae nek nggon mie iki ora mesti kan. Kene yo iki wae mah jebebek ngene sih. Gara-gara sahur mie jebebek. Ayo engko nek kepyur medhot kok. Sing penting iki saiki poso sithik, sak kuat-kuate poso sik. Engko piye pikir engko, dadak mikir engko. Dadi pikir engko, sing penting iki saiki poso. Ngono kuwi kok yo. Ayo nek pengen kepyur engko tengah hari kae lari ning stadion. Iki mung ra niat. Urip iki kurkon ngibadah rasa aneh-aneh kok. Kelas kita itu kelas ngibadah sing kita mampu rasa mikir-mikirke sing aneh-aneh. Lah sing dadi contoh, sing dadi suri tauladan ya sejarah-sejarah sing digelar karo Quran. Nek sakniki sejarahe Nabi Yusuf. Sejarah Nabi Yusuf iso mencapai puncak kejayaan iki kan awal-awal mencapai puncak kejayaan Nabi Yusuf ngantek kaya keten iki
dasar tingkahe utawa dasar polahe niku adalah temen karo jujur. Kunci utamane iki mung temen karo jujur. Sekarang nggo napa-apa ki nek ora jujur ya wis ora apik kok ya. Ora jujur itu engko akan memakan diri sendiri. Wong akeh tau tenaga kerja ora jujur, akhirnya keconangan juragane ditokke. Ini gara-gara ora jujur wis dadi malapetaka. Malah ditokke. Gek upamane ora keconangan ora jujur, hasil saka ora jujur kuwi haram. Jenenge wong ora jujur kok. Kayak kamu kok nek haram kok dipangan, kuwi ora ana wong ngerti. Ning jenengan dhewe nglalu. Wong padha karo nglebokke barang reget ning weteng. Iki engko mengendap ning weteng suwe jedul penyakit berbagai macam penyakit. Wong masalahnya memang reget-reget pendak dina dilebokke, reget-reget pendak dina dipangan. Dadi arep oleh akeh, arep gampang, arep oleh golek alah ra ketara kae nek ngawur ngono kuwi ya tetep haram dan resikone sing nanggung sing ngalap. Aja kok terus seneng karena iso oleh akeh. Seneng karena iso nglumpuk-nglumpukke bahaya sekali. Bahaya sekali. Barang haram. Allah ngendika haram itu larangan keras, haram. Nek ora dipangan dinggahke ya engko dadi malapetaka. Ana kalane dadi penyebab bondo kuwi engko nyilakake dheke. Ya salah siji contoh kaya beritane zaman gayeng-gayenge Sambo kae. Iki leren arep digawe pensiun selama atau seumur hidup, hale kerja mang taune. Terus arep digawe pensiunan seumur hidup iki gek dite sapa? Hambangane nggo ngekeki pensiunan DPR seumur hidup ke wong pira wae. Mbok nggo nyejahterake negara iki. Wong kuwi iki kerja ya ming 5 tahun sing sak periode engko nek 2 periode ya ming 10 tahun. Kontribusine nang negara ya ora pate akeh wong ya ming plesar-plesir kuwi kok. Mengkur gleling-gleling kae tek jas-jasane. Ora ya ora ngono kuwi. Nek ngono kuwi ditetepke terus dheke do seneng, kepenak uripe, kuwi sedhela. Allah tidak diam kaya ngono kuwi ya penak secara sudut pandange wong liya sing nyawang, tapi dheke ora bakal penak karena padha karo mulya ancek-ancek rakyat. Momang titeni mengko mbok nek ora ngerti-ngerti. Wes kesandung terus kukune metu gedhe ngono bar kuwi bosok sak sikil gitu. Sakarepe Allah sing duwe Allah kok. Iso kedaden ming kesandung terus sikile ning nggon kuku kae metu gedhe, rekane disepelekke Allah ming ngene ra apa-apa. Jebul let rong dina cenut-cenut nang awak, tambake wis rada telat saya abuh saya wis mremen kae. Allah pinter nek kur gawe kaya ngono kuwi. Wong sing duwe donya sing gawe kahanan kok tetep nganggo aturane Allah niku akan dimulyakake Allah, akan dislametke Gusti Allah. Nganggo aturane Gusti Allah, rasa reka-reka. Mbut gawe ya nyambut gawe, sing kira-kira temen lembut gawe le oleh duit ki teko dibayar saka metu kringete ngono kae. Aku oleh duit ki masalahe dibayar saka lehku temandang. Ora kok saka lehku duwe jabatan, di jabatan ra temandang. Sing paling baku iki sesuai karo aturane donya iki kon kangelan nggo ngamal. Makane wis program donya nggo ngamal, nata ati siap kangelan. Di program nggo ngamal, lan nalika ngamal ki atine ditata kon kangelan. Laqad khalaqnal insana fi kabadin. Laqad khalaqnal insana fi kabad ngono kae.
Kon kangelan tak totone atiku ora wedi kangelan siap kangelan ning sing marai aku kangelan itu ngamal ngeten ya. Dadi sing marai aku kangelan ki ngamal. Karena adunya darul ngamal, dunya iki panggonan ngamal. Mula ora wedi kangelan nak pancen kuwi dadi ngamal. Wegah temandang nek kira-kira ora dadi ngamal. Asah-asah ki rasa wedi bula kuwi iki ngamal sih kok. Waning temumpuk kae semene ora apa. Saya kae saya kangelan. Lah ya mesti. Saya kae mesti saya kangelan. Ning wong pancen wong urip kan kangelan kok. Nek kaya ibu-ibu ki asah-asah wajang temumpuk do reget kabeh ngono kuwi iki penglebur dosa kok. Nimbangane sing do alus-alus resik-resik ning wegah kangelan kuwi. Kukune duwi-duwi. Wis tangane mulus. Mending sing randhe kuku gek tangane glodhok-glodhok. Masalahe pendak dina kena sunlight, pendak dina kena rinso. Pendak dina kena kuwi deterjen kuwi rak engko kadang kulite glodhok-glodhok. Jadi apik kuwi nek cara celengan ngamal. Pipite saiki cara blegere kulite rusak ora apa-apa ning rak hasil nyelengi ngamal sing alus-alus ora ndek ngamal wong ora tau temandang. Nah ngerti bareng le mati. Sing alus kulite mati, sing glodhok mati bareng. Iki engko wilangane adoh, ampuh sing glodhok-glodhok kuwi. Kakaran catetane cetha akeh sing kuwi kok ya. Gek kamangka nalika mati kuwi ming alus awake sing nek mati terus dipendhem ora ana baneke, sing glodhok ya ming terus dipendhem ora ana baneke. Neng kubur ganti sandangan anyar utawa ganti awak anyar, akhirnya sama nanti. Jadi nek ora awak donya rada rusak, awak donya rada kasar, awak donya nek sing lanang-lanang rada ireng bareng iki rasah wedi lho kok dasare wis tuwa-tuwa kok. Kangelan titik wegah, wah engko ndak ireng terus ngopo? Terus ra ana wong seneng, lah wong ket wingi ya wis ra ana wong seneng kok. Wong wis tuwa-tuwa kok. Boleh muni ndak engko ra ana wong seneng, ket wingi iki wis ra ana wong seneng, masalah ya wis tuwa. Wong ya wis payu, wis kedaluwarsa. Wong expired wis entek kok. Aja neh kok kuwatir ndak ra ana wong seneng. Lah ket wingi wis ra seneng. Bojoe ketoke awor sepet kok. Lu kadang kala sok dadak ngono apa meneh wong wedok-wedok mulah angger metu saka omah numpak montor wis endi sing jaketan. Lha jaketan diwalik wong kon nggo nutupi awake. Diwalik ning ngarep ngene kae wong ki kon nggo nutupi awake. Isih nganggo kaos tangan, isih nggo masker. Nek ra kaos tangan kae sing jebubuk nang tangan nggo nyopir kae. Ya Allah. Ana to kae sing kotak nggo nyopir kae iki gek ya apa wedi rusak wedi ireng. Wedi ireng. Bahasan dibuka masker gene iki wonge ming elik ya. Ora cetok. Ora cetok kok. Ya marahi ngopo aku. Mbok yo wis apa enenge sing penting ibadah. Dhuwurna derajatmu ning dhuwur derajate ning gone Allah ora ning gone wong. Lah dhuwur derajate ning gone Allah niku nek jenengan iki akeh celengan ngamale, ora apik eleke bleger. Lah nek kon jenengan dhuwurke derajat nganggo muluske bleger, nganggo nguningke awak,
mengkor bagi sebagian uang. Uang kuwi mung sebagian ora kabeh. Mending ngisi ngamal sak oke-oke arep bleger elek kae rada tenang. Elek ming ngempet ning alam donya gek donya nek wis kaya awake dhewe iki ya wis kabeh tau dirasake to. Wis rasah mikir donya. Enom wis tau wong saiki wis tuwa. Penak wis tau, rekoso selalu. Seneng wis tau, susah walah wis rawan. Iya ngopo lho nek wis tau kabeh kok mikirke donya sing nemen-nemen cara ngepok ngono wis tutuk jenenge wis tutuk. Ah saiki ning kuarek nemen-nemeni le nyalangi ngamal soleh cuek dengan biji-biji maupun anggepan-anggepan dunya. Arep do biji arep do nganggep piye sakarepmu, sing penting aku mempeng ngamal. Wah derajate dhuwur jenengan nek ngeten iki tenan. Arep wong ngarani ra duwe elik wagu ben wong. Emang praktek ra asik kae urip ki rasane kaya makna kaya tentrem kae. Niki sik nek ra ngandel terus ke sesuk. Muga-muga do dirindani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, saged istiqomah ning ngaji ling ibadah, kaparingan kamulyan kawilujengan dunya tekan akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.